dulu gitu. Gurih katanya. Jadi ngirit rapat kon dhuwur jane. Ngirit-ngirit papat kon dhuwur ae kok ndolan dhuwur. Nek papat sangko kok ora iso. Loro 20 ae aja loro. Loro. Luput tusuk kan nang gedhem to. Loro 20. Iya. Sorong. Ngrono papat sik gelem malahan. Thank you.
Halo. Kira-kira bisa orang lah, bingung petang. Kingone wong liya ning sik tunggale ngono ya.